Iya. Hop. Terus berarti kene Terus. tandurane kok. Iya terus. Sak jodoh engko sing siji nganu ya, siji ya anu deleng langsung ketok pisan. Wes dul barang wis. Urung karek saiki Kulite lho sing ngantuk. Anu sik lek ketok sik. Wates sik. Ketok sing wates mang lho. Papat. Sak ndure, Mbak ketok sak ndure. kene. Iya. Papat ae, papat. Iya bener. Siji, loro, telu, papat. Iku lho. Iki gak tembusan iki, Gus. Lah iya. Oke. Iya lek. Iya. Bener. Bener yo. Ngono ijek kok. Heeh. Ya bener kuwi. Amane tak. Wis suwe. Coba batak nganggur lek. Angkat. Angkat. Kuwi angkat tak, angkat. Angkat coba batak nganggur. Angkat. Hop. Langsung sih. Iya. Pring ketuk. Kuwi nek kuwi kan garing ya. Kuwi garing kuwi garing kuwi batek sik tak. Nah. Ngono lah ben ra ganggu. Salah lek lam graji jane kok rada koiringan kono mang. Mosok salah deh. Ya kuwi engko nyepit tek engko rek. Lah iki kan rubuhe ngalor. Karepku tak graji mubeng ngono deh. Nah iki mong watese mong pira iki? Papat tok iki ya. Iya. Jiro. Pak. Ya berarti rong ros lah njukuk iki rong ros. Nanti rong ros engko njukuk. Rong ros ngisor dhewe karo rong ros kuwi. Bener. Tapi sangar sing iki. Iya. Lanang. Ini lah kok dia toh. Apik lho. Asli blesat. Aja anu ben rubuk ben del. Bendel. Aja mbok jontong. Nganu nyelakap engko nyelakap suwek malah. Nah, ngono lho.
itu. Nah, ben sak rupa-rupa. Aja anu lek ngelangkap engko lho. Ngelangkap lho. Dolen ngelangkap lho. Lu bedal lek bantu umur. Oh, cuma ini gini ya. Terus santap dasem bae. Nakam dasar. Tak ketok lek. Atus endi? Iki kok nelakap sithik sih. Ora apa-apa. Lha iku ijo tuh selanang mang ijo. Ayah. Kan nembus to iki. Iya tuh. Karo endi diketok. Kira. Papat ta. Yo. Katus iki lho, Iki kan sekuk loro. Loro. Berarti kuwi sekuk loro, katus kono. Siki. Nah, dhuwure kuwi yo kuwi. Ayo anak angus iki. Heeh. Lho, Dang. ngelangkap ora minggu lho. Lek Cek dalan sik ae. Diubengi. bengi ngelangkap ora deh. Lah iya. Pas mate Ngelangkap ngelapan kulite. Sowek minggu. Diset. Ya iya. Ngelangkap dhuwur. Alah. Ngelangkap dhuwur gak apa-apa lek ngelangkap dhuwur lek. Iya. Sebenarnya aja ngelangkap ngisor. Yo ora iso ora ngasih wong bunggel ini ngisor. Iyo. Alhamdulillah. Wis dieksekusi.